tak reviewno omah ready unit siap pindahan nggo Kasurto. Lah sing wingi golek omah gede, kamare ono 3, unit ready wis gate inden-indenan, langsung digas rene. Lokasine Cowidek karo Surabaya. Teko jalan raya poros karek mlaku tok. Lah iku porosan iku rek yo. Cowidek pokoke. Lah omah iki lho mburi iku iki. Ya, ready unit. Iki ukurane 7 kali 12, regane murah pol. Cuma 360 juta nego total. Yo wis, langsung masuk aja. Lah, nang kene iki wis oleh pager loster ngene iki permanen yo. Nah, terus engko nang kene sampean karek nugokno pager wesine tok rek yo. Pager wesi sampean. Lah, delon karpote ombo rek yo. Mobil loro mod, mobil Pajero, situke Yaris sik mod rek yo. Pajero, Innova, Bismini, Bismillah, Alhamdulillah, Masya Allah, masuk kabeh pokoknya rek yo. Fase tampak depan wis kayak gini, perpaduan keramik karo cendelo lho, ono lampu hias rek yo. Lho, apik. Dadi lek bengi omah iki apik rek yo, ketok estetik ngene iku ya. Terus saiki dek kene rek yo, kene ge parkiran sepeda motor 50 swidak sik mod lah. Ya. Terus nang kene iki ku ono taman ya. Wis sampean aturan dhewe kene ge taman. Sak misale sampean gak cocok taman iki gedhon gantian kolam iso nono iwak lele ya sik masuk rek ya sik mod ya. Wis. Terus nang kene iki ana terasan kene ge nyantai-nyantai nek isuk karo rokokan kayak gak duwe dosa. Lah, kusene wis anti rayap. Nah, terus ruang keluarga utawa ruang tamu ya wis gede, kamare ana 3 jejer kayak kontrakan ngene iki ya. Wis karek milih ana sampean ku. Lho ana piro kamar iki, Gur? Oh, kamarnya ana 3 rek ya. Saiki ndek kene. Iki kamar pertama, kena gambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Oh, ngene iku ya. Aja lali iku iki ditukono gorden rek ya. Ada AC ready. Lah, terus nang kene iki ana kamar mandi sing super gede kena gatus wong 50 ya. Kalau sete saya utiwi, sampean iso pesen request ya. Kalau saya duduk tak jongkok sampean njaluk sak karepmu. Oh, wis tak kerami full, lampune downlight ala kucur ngene iku ya. Lah, terus saiki iki ndek kene iki ana apa rek yo? Oh, iki kamar kedua. Loh, kamar kedua gede, padha ae kena gambekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Lah, terus nang kene iki ana cendela wisan tak desain anti pengap. Loh, iso buka teko kene iso rek yo. Wis saiki nang kene iki. Lah iki ndek tengah iki ana apa penasaran podo. Saiki mlebu langsung ae ben gak penasaran. Oh alah. Iki ruang outdoor rek yo, ruang umba-umba. Yo, kamar itu ana 3. Iki gawe area laundry room atau home service rek yo. Gawe jemuran. Lah iki nang kene kok ana keran rek yo. Cuma sik utiwi. Oh, norek ceritane iku. Aku yo gak dicek sik mau rek sepurone yo. Saiki langsung ndek kene kamar ketiga mari ngono finish. Nah, kamar ketiga sambil foto karo kamar iki luwih cilik, kamar anak-anak rek yo, luwih cilik. Nah, tapi yo kene sian gawe bekan sadu. Lah kene iki ana cendelo sing kene gawe mencolot nang laundry room. Ya, wis. Saiki dapure nang ndi, Cak? Oh, iki dapure nang kene rek yo. Nah, dapure nang kene. Dapur wis gede, kene nggone kompore, kene nggone magicome, kene nggone wastafel. Wis tenang ae, wis gate kemebul-kemebulan soalnya nang kene ana cendelo langsung madhep taman mau rek yo. Dadi sampean cara ngono lek masak sampean bukaan ben gak kemebul yo. Wis kene rek yo. Wis langsung digas rek yo. Kapan maneh ana omah ready unit, lokasine cedhak karo Surabaya, terus ukurane yo gede 7 kali 12. Regane yo murah, mek 360 sing iso nego banter ya. Wis ngono ae, be sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.